Konangan kowe. Teleponan karo sapa kok anggo sayang-sayang? Oh, enggak. Apa juga sih? Ampun nih. Halo. Assalamualaikum. Dek Eli sayang, ngopo? Ayo gak mulai. Kok anggo sayang-sayang ki teleponan karo sapa? Bengi lho, ngerti Senin ibu lho. Ayo to sayang, sok nah to sing dolan. Kok anggo sayang-sayang ki? Gak seneni. Ayo, konangan kowe. Teleponan karo sapa kok anggo sayang-sayang? Walah, enggak ada Elis kok kowe kira. Tenane. Mosok toh? Ki lho, ora ada Elis kok. Walah, lah salah men anggo sayang-sayangan. Boleh ngomong bisik-bisik. Cemburu to aku. Ya men iki nak yo urung bali-bali nak yo ki mau nelpon jare sono tambahan sithik tak kon biar bali to. Karo anake tenan. Wah, yo iki lho anake Maaf, Pak. Kurang ngerti kok tak kira kok sayang-sayangan. Nah, engko nek karo wong liyane, karo cewek liya, ora yo. ya aku kan ora ngerti to. Karo anak Ya yo. maaf. Duh loro. Ra sengaja, maaf.